Cepakno palungguhane Nduk Cahyo. Kadon ndara. Aduh, kadon ya Allah, ya Allah. Mangga le ndarayu, mangga pinara. Izin dawuh kula ndara. Izin samenika kewajiban kula sampun rampung sedaya ndarayu. Saestu ndara. Mboten bijuki niku. Alhamdulillah. Aturene jenengan remen gadah abdi kados kula lan sak kanca niki. Injih. Jenengan badhe sowan. Oh ngaten ndara. Monggo ndara. Injih. Ya Dok. Iki ndara ayo sowan saiki awak dhewe ayo padha netepi kewajiban nang mburi ya. Penakara wes beta lela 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 ramane dhewe janganlah mon lila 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 ya tangku dhewe apa ajas dan su marabre yang sok wis rampungan. Nggih, matur nuwun. Ujo pangestuku ditambahi. Sampun kula tampi, kula pundi kados sunat. Wonten kata lupen, iku putra ngaturaken sembah. Tak tampa gawe bobong sak jroning ati. Tunggu kang Ngestakaken dawuh. Sekar gading Injih dawuh katimbalan kula. becik suwanmu. Kepareng matur. Suwan kula kalesen ing sami kala mboten wonten alangan kepik to. Iya. Tunggu Kang Prayu. Ngestok Kakang Rio Bremut Bareng pangan kita dalem Siburam. Winantura Harjo Suwana. Pikantuk berkah sopangestu penyandalem. Anggen kula ngadep wonten pendaprak masyarakat. Input sumlo wonten keson. Iki sampun kula tampi. Dadosaken bengah sakputipun manah.
Lajengaken kula pun kepengin ngertos kahanan wonten ing Praja Majapahit. Sinuwun. Papunten lajeng dening kula boten dibanak pemirsa panjenengan. Awit kula ingin duk ing swangen tok kula nanggung pitaw pirsa panjenengan. Iki supados kula dadi salebipun negari Majapahit. Lan emanipun sinuwun dereng endhas dalu anggen kula besanggrah wonten amanipun negari Majapahit. Wonten gunemulan para bupati Bandaran Sewu Negara ingkang kepen sanget kersakaken kamar kalih putra panjenengan ini sekarang. Gagah Griya Brahmadi. Saupami Majapahit mriku wonten tamu kula wau saking Sewu Negari. Saking kersanipun kepengin ngayunake putri kula sekalian. Leres Kenging menapa penjam menika boten lumarapi wonten ing pendamnya. sinuwun menapa toh panjenengan kula boten temutan. Yen toh negari Majapahit kedasak manggen niku nembe kemawon panutupan. Yen toh panjenengan punika sinuwun nembe kemawon ingkang wajib margi dhateng pangangkatipun Gusti. Kejawi saking menika kakang. Ing mriki Majapahit betahaken kakedeman. Kula watesaken ing mangkenipun. Murinanipun para bupati saking Senegari. Ingkang biasa kepingin pinanggih dhumateng kula. Tertentu markapol dadosaken pasuwan. Saestu monggo Iki saestu. nek pancen kaporo nyoto dados ajaib peperangan. Kados pundi negari Majapahit? Beto boten ngomongaken panjenenganipun kanjeng sinuwun. Semanten ugi kula. Kula ugi watesaken wisahipun kaodhamen Majapahit. Sedaya tunggalipun para pati kula. Mila saking menika kakang. Nek pancen pangkiripun jaman iku badhe tumindak. Kedahipun jaman iku saged metu. Untung lan rugi. Kula ngertos panjenengan menika ngabdi wonten ing Praja Majapahit. Kego saking atur kula. Mituhu kula ingkang dados pangan. Nanging kedahipun panjenengan menika ugi ngraosaken negari Majapahit butuhake tetep praja kuncaripun negari. Mriku sumaten dawuh kula. Kula jagi mergi kathah para satriya ingkang ngayunake putra. Ing katolak banget putri kula sekar. Kula boten maiben baten panjenengan. Panjenengan mriku saged kok abdi. Mangke sakupamiya wonten muranipun para bupati Sewu Negari. Kula ingkang Amin. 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 Soal. Garure mas jinggo saupama aja was den sumaramre yang sukma. Nggih, Gusti. kaporo wonten tiyang ingkang minggah wonten ing pendampian gumowani liyak parang Sentara Praja Majapahit.
menapa paungan menika ingkang dipun wastani Abdi Sewu Negari. Leres banget ikut dalam menika. Yantunipun para dipati badan sewu. Oh ngaten. Lugu Patrai pamit kita. Isana Barek banget ikut dalam sewu. boten teges kula menika ngapi tamwi marang jeneng sira. Nanging aku satiki ngerti. Wani munggah pendopo Agung Majapahit. Kapur nyaru marang Hastana iku bojo. Sinten toh ingkang dados sesilih panjenengan lan tiyang sakit. Kula pun Indra Baskara saking Kabupaten Indramayu. Indra Baskara saking Indramayu. Kang sing tengah Indra Loko Buati saking Kabupaten Kuningan. Indra Loko Loko saka Kuningan. Sing pungkasan kae sapa? Liman Seto saking Kabupaten Cirebon. Liman Seto saka menyang kene aku kepen ngerti karepmu tetigane. Apa toh nganti kowe ngabyantara ana ing Praja Majapahit? Duh sinuwun. Tebih saking Indramayu. Ngantos kula ngabyantara dengan sopet diriladan. Namung kula badhe nglamar putra putri dalem sinuwun. Kowe kepen nglamar kelawan putri. Semantana kula siraku tepi saking Kabupaten Kuningan pinggah wonten pendapanipun Majapahit. Namung kula kepen sangat ngersakaken atmo dalam nggih Sekar Kenomo. Semono kowe yo Semanten ugi kula. Kula ugi badhe ngersakaken dhateng putra dalem. iya. Banjur putri kula sinti sing kok ngersakaken. Ingkang putra pun Sekar Kenomo. Kowe kepengin Sekar Kenomo dadi bojo. Iya. Lajeng putri wujudipun ingkang putra pun Sekar Kenomo. Nek kowe kepengin ngerti putriku Sekar Kenomo. Iki lho. Menika Ibu ngawas. sumentelai ra karuan. Kowe model niki doyan apa ora Boten niku kulino kula. Eh? Boten niku kulino. Nek pancen ora kulino kowe iki ya ora usah nglamar. Nek model kaya niku enak sak balung-balunge. Cara sego niku mboten lawuhe, tundak tanduk malih. Ondak tanduk Apa pancen menyang negaramu ki ora ana wanita sing ayu rupane kok. Nek wanita niku kathah. Ning nek kula nyawang niku sampe bleruk mripat kula. Beda to. Bareng kowe nyawang putriku. Lah niku mending kok. Jawa Timur ku niki. Mending kok. Bareng itu saja. Indramayu niku butek kabeh. Pusinipun niku. Tenan apa piye? Injih, Engko gegek banyune apa piye jalarane? lemah wedi mriki menawi. Iya, perkara iki gojek sawetara. Ning kabeh mau korban. Saka panglamarku aku nolak ya ora. Nampa ya durung. Lah terus pripun kok tengah-tengah niki? Amarga aku iki duwe ning ora nglakon. Lah lajeng kesalipun Saka karepku aku arep nari kelawan putri. pun mboten sampun tari, mesti geleme niku mboten. Kowe wis tekno nek gelem Nggih, karo kowe. nggih, Ya, perkara iki gampang mergo kowe iki sing duweni karep. nggih. Aku durung nari karo anak. Mboten sampun tari. Nini. Ora ngerti to. Saka panandikane bupati saka Indramayu saja wis
bisa mesthake nek kowe iki gelem karo kae. Mula sangka kuwi aku pasrah kawan kowe. Mergo kowe iki sing nglakoni. Ngestokaken dawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Hadipati saking sewu negari. Kok kula nampi penglamar panjenengan menika mboten. So, kok kula nampil penglamar panjenengan menika mboten. Namungko sekar kenanggo ngaten namung sajuta. Kathah para hadipati saking sewu negari ingkang ngersakaken kalian Sekar Kenongo. Mila Sekar Kenongo bingung sanget anggenipun maringi pawangsulan. Sekar Kenongo nyuwun inah sekawan dosa dinten Kanjeng. Mboten usah bingung. Seragam sing arepe telu niku saged gentenan mangki. Iki piye to? Mbok anggap apa anak? Seminggu niku teluk 7 dina. 2 dina kula, 2 dina Indraloka, 2 dina Leman Seka. Wah, Isih sedina turun mesin. sida mati gagar anakku nek kaya ngono. Ora ngajar. Anggap giliran. Lek Pripun? mati. Gelem napa mboten? Iki ora kepungu to, Pak. Iki anakku njaluk tempo 40. Lah kok suwe banget. Lah Sedina. ya takoni anakku gelem Sedina ora? pripun? Kanjeng sedaya sumarah kateng. Kula ora kadung kudu suwe men. Seminggu mawon mangke sambat tak tumbake mie ayam. Wah, perkara nyogok mie ayam saja. Wah, masa ndak mie ayam iki wis kondang kok piye? Piye di 40 dina saktu ora? 40 dino jane nggih kesuwen Mas. Ora-ora minggu ngoten lho. Lah ke sago ora sago yo tak entenane aku kowe. Sampeyan sagui Sago 40 dino. Napa mulih 40 dino Mas? 100 dino kula sago. Lho, Ora menteni piwangsuane Sekar Kenongo. lho 100 dina. 500 dina tak sago. Walah, 500 dina. kita rong tahun iki. Kula pun 50 tahun kula enteni. 50 tahun. Malah penak. Saiki umurku piro? Tua-tua malah penak. Ramuki ngono ae. Lah iya iki umurmu piro saiki kok dari 50 Lho tahun? kula 30 tahun. Kuwi iki 30 tahun. Nggih, Sapa mau tambah 50 30 tahun. Urung kelakon rapi kowe wis mati. Oh, kula niku umure awet. Layang kematian pun kandung ilang. Layak kematian ono to? Menyang kono. Indramayu carane kudu ngoten nek mati kudu nggawa layang kematian. Oh iya. Nek pancen ora bisa mati layang kematian kudune apa mau digadekno? Ilang mboten saged mati. Kaya ngono. Kaya ula ya mung suwi ya. Nek pancen kesaguh nganti karo anakku menyang Mojopahit. Saiki pesan ya menyang Mojopahit. Lah kula pun kadung kerasan teng mriki. Kowe kerasan yang kene. Kadung kerasan nggih. Ora apa-apa. Ning aja ora anakku. Lho, anda kan awon jenengan. Bojo ora lawon. Ora. Mergo kowe iki durung resmi karo putriku Sekar Kenongo. Nek wis resmi kena wawa. Piye iki piye? Lagi matus pundi disnikani Dewi Sang Prabu Brawijaya. Bot-bote kepen duwe bojo Sekar Kenongo. Nek pancen ayo pamit. Ranti patah bojo. Barang yen Awas tu penjelasan. Ganti dami. Sekar Mas jinggo saupama amresuka Balik menyang taman
naik pada dasar apa Mandara Prawoso ora murka lela kadang dhewe nagara emresu ya mas ya